Tak info oma second 2 lantai murah pol rek yo. Dalane ombor yo, delon. Nah, iki asli Surabaya rek yo. Dalane 8 meter mobil balapan yo. Asli Surabaya tepatnya ndek Pakal. Ukurane 4,5 kali 15, regone 580 juta, nego ndek lokasi sampai deal yo. Wis nego piro sak karepmu rek yo, nego dhewe. Ah, wis paket komplit free pager lho. Wis rek yo. Kanopi free, PDAM ready. Banyune PDAM rek yo. Nah, PDAM. Lah terus nang kene iki wis oleh taman ngene iki free PN iki rek yo. Nah, karpot ombo mobil sembarang isok mlebu. Kaya Pajero, Innova, Bismini, Bismillah, Masya Allah masuk kabeh. Fase tampak depan wis kayak ngene, batu alam ngene iki rek yo. Terus nang kene iki ono lampu hias kanan kiri. Nah, terus nang kene iki ono terasan. Berhubung iki omahe second rek yo, sepatuku tak coplok sih yo. Nah, ayo cak bersih soalnya rek yo. Kusene almini anti rayap yo, pintune ready yo. Lo, ruang keluarga super gawede rek yo. Kena gawe nyeluk wong sak RT rong RT sik mod. Plafone cak sepino cak. Lo, plafone wis drop silingan, ono lampune, lampu hias rek yo, apik rek yo. Kayak baling-balinge pesawat ngono iku. Lho, terus nang kene iki sik cak, kene cak. Iki kamar pertama rek yo, gawede kena gawe ici kiwir ngono iku yo. Gaya apa ae nang kene pangga iso kuda-kuda liar los yo. Lah terus nang kene iki dapure rek yo. Lho, dapure super gede. Kene nggone wastafel, kompor, kene mejikom rek yo. Lah terus ngisor iki kene gawe nyimpen-nyimpen barang. Lah terus nang kene iki ono area home service utawa laundry room, area cuci jemur yo. Nang kono ku los ngadep langit langsung yo. Kok sampeyan ki ono fiber ya iso rek yo. Lah terus nang kene iki kamar mandi sing super gede, kena gados wong swidak wis tak krani. Bak ready free PN. Klosete wis duduk yo. Ada sabun iki cak lucu cak, ada sabun rek, boys rek yo. Lucu cak yo, wis mawar-mawar kembang-kembang lho rek yo, ada sabune. Apik yo. Ayo saiki langsung mendukur. Nang dukur iku ana kamar loro. Lah, enak rek yo, tanggae wis anti pegel lho. Enak rek yo, anti pegel. Wis ono iki nih. Terus nang kene iki ono cendela rek yo, kaca. Wis apik lah. Pencahayaane boys omah iki rek yo. Lah terus saiki langsung sebelah kene cak. Lah iki kamar kedua rek yo. Sepurone rek yo. Ono barange wonge soalnya. Wis gede rek yo. Lah terus nang kene iki kena gawe nyantai-nyantai, ruang keluarga atau apa yo. Plafone wis drop silingan. Lah iki kamar ketiga. Nah, yo sik rek yo sadurunge nang kamare tak sepilno kene. Iki kamar mandi atas. Kene agak adus wong 35, keran ready ya. Pintune ono kipas angin iki. Lah, iki kamar ketiga rek yo. Apik, kene ono pintu menuju area balkon sepurone rek yo, gak iso dibuka. Ono balkone rek. Iki cendela yo. Ono balkone rek yo, sepurone kuncine gak iso dibuka rek yo, gak digawa. Wis langsung digas rek yo. Omah iki murah plus banget asli Surabaya. Lokasine ndek Pakal Surabaya Barat yo. Tidak karo Taman Cahaya, tidak karo pom bensin, teko jalan raya KLM mlaku tok, wis pokoke lokasi strategis rek yo. Oh iya surate iki petok D lek Surabaya iku wis berlaku rek yo. Iso langsung ditingkatkan ke SHM. Engko trimone sampean plus AJB yo. Wis ngono nek sampean minat utawa pengen takon-takon utawa pengen survei lokasi langsung japri via WA. Wis gak usah izin, gak usah sungkan rek yo. Kita melayani dengan sepenuh hati. Anda puas, kami lemas. Ngono kuwi rek yo. Assalamualaikum, bye bye.